dua-duanya. Kok gaya? Ning donya sregep ibadah apa sregep golek duit? Dua-duanya. Wi bojone apa kuwi? Ning muni dua-duanya kuwi bojone apa kuwi? Ayo kabeh duwe TV, deloken selebritis sing umure dawa sapa? Selebritis rata-rata umur cendek. Mulai Nika Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Sapalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irin, Ana Zain, misanan kula Julia Perez. Apal bedino delok TV kok. Sampeyan terus sing tukang ngomongin kesehatan, Dokter Os 39. Enek artis ndek lemu jenenge Preti 35. Garwane Naswa Shihab 48. Dereng dangu jenenge Mpok Alpa 35. Bareng ngono disusul karo Vidi Aldiano 35. Ponakane bojo kula 28 tahun mati jenenge Vanessa Angel. Selebriti sing umure dawa mek sitok Mbah Surip tok. Sing tak gendong kemana-mana kene. Lho nggih, mari ning alam donya dipindah ning alamku. Pirang tahun wallahu a'lam. Bahkan nenek manusa ki ning alam donya karo ning alam kubur ki dawa ning alam kubure. Imam Nawawi ini teng donya umure mek 45 tahun, ning alam kubur wis 800 tahun. Imam Syafi'i niku umure mek 54 tahun, ning alam kubur wis 1200 tahun. Sunan Ampel niku umure mungkin sekitar 70 tahun, ning alam kubur wis 540 tahun. Manusa ki enek ning alam kubur karo ning alam donya ki lho, dawa ning alam kubur. Ngono lek mbelani donya kok sampe ra Jumatan ki lho. Enek ora wong ra Jumatan? Wonge ya teko. Kubluke kembangan apa polos? Polos tekku ngawur aku. Wen nugoni toko sampe ra Jumatan, ning sawah ra Jumatan. Gek sawahmu lho kok garap sampe kapan? Wong saiki golek umur swidak ya wis angel. Mari ning alam kubur dipindah malih. Bahkan hari ini mungkin orang tua jenengan, suami jenengan, mungkin istri jenengan, mungkin anak jenengan, mungkin cucu jenengan wis enek sing pindah ning alam keempat jenenge alam kubur. Mari ning alam kubur dipindah ning padang mahsyar. Mari ning padang mahsyar dipindah ning hisab ditung amale. Mari ditung amale dipindah ning mizan ditimbang amale. Mari ditimbang amale terakhir kongkon muwot nang jembatan penghubung antara surga dan neraka. Dawe wong balung benda siratal mus. Sing slamet belok kanan mlebu swarga. Nauzubillah sing gak slamet ceblok nuju neraka. Lho lek ngono manusa iki tibakne ra iso mati yu, urip terus. Manusa iki tibakne urip ora iso manusia mek pindah ju'ila lakumul abadu illal intikal. Wong balung benda kowe kabeh didadekne makhluk sing abadi, uripmu ki mek pindah. Ada 5 tempat yang akan kita lalui setelah dunia ini kita tinggalkan. Ya kuwi alam kubur, padang mahsyar, ditung amale, ditimbang amale, kongkon muwot nang jembatan. 5 tempat iki butuh sangu yo. Sangune mek sitok jenenge ibadah. Wis lek ngono clear ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Mula ibadah aja kok gathukne karo donya, ora gathuk. Mula sampeyan ning donya sabar. Sregep ngibadah ki ora kangge sugih, ngibadah ki kangge sangu lek wis mati. Ora usah kaget nek wong sregep jamaah darah tinggi ra mudhun-mudhun, malah sing ora tau salat tensine normal. Lho pancen ibadah ora kangge
tensi. Ibadah kangge sangu lek wis. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge mula sampean delok menungso ki urusan donya karo urusan ibadah. Lak semangatan urusan donya. Wis ora sing ngomong, ora sing ngrungokne. Padha sami ugi sami mawon. Silit babi dientup. Menungso ki lek urusan donya ndek prinsip telu siji, aja sampe kalah. Duwe omah aja kalah karo tanggane, dulure kancane, duwe motor, duwe mobil aja kalah karo tanggane, dulure kancane, duwe gelang kalung aja kalah. Duwe klambi aja kalah, duwe jilbab aja kalah. Jilbabmu apa yu robani, tek kula robina. Ora gelem kalah. Aku lho yu tas tuku lemari es piro? 1 pintu, larang tekku 2 pintu. Gak gelem kalah. Kono muni larang tekku 3 pintu. Kono muni larang tekku ndak enek pintune. Awake dhewe iki lek urusan donya duwe prinsip aja sampai kalah. Tapi ayo didelok, mbosok ibadah, prinsip aja sampai kalah iki gak dipakai. Roh tanggane sregep jamaah iki ndomblong. Kok ora? Yo lek budalmu bar azan, iki aja sampai kalah. Sadurunge azan kudu budal, gak enek. Roh tanggane sregep poso sunah. Pendak Senin Nyenen, pendak Kemis. Domblong. Kok ora yu lek wis sregep Senin Kemis iki aja sampai kalah. Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Tasua, Asyura, Arafah, Tarwiyah, Senin Kemis aku kudu poso. Gak enek. Lek urusan bondo aja sampai kalah, tapi lek urusan ibadah, prinsip aja sampai kalah dibuang di pantai selatan. Nomor loro, urusan bondo donya awake dhewe prinsip apa? Selalu ingin tambah. Di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Di omah nang Karangsen pundi? Kemangsen. Di omah nang Kemangsen tuku perumahan nang Sidoarjo, nang Sidoarjo tuku perumahan nang Surabaya, nang Surabaya tuku perumahan nang Nganjuk. Terus urusan donya pengen tambah. Nggih. Di warung laris ning kene buka cabang nang kono, buka cabang nang kono. Lek urusan donya pengen tambah terus. Mula rasa kaget lek ning Indonesia nek Indomaret, Alfamaret, Indomaret, Alfamaret, Indomaret. Ya ngono ki menungso ki. Lek urusan donya pengen tambah. Sampai pegawai negeri ki lho jenenge setahun 12 wulan, digaji ping 12 ya njaluk tambah gaji ke-13. Ge apa enek bulan ke-13? Ning Indonesia ki lucu nek wong ora nyambut gawe dibayar. Ya kuwi pegawai negeri. Wong bulane ki 12 kok digaji ping 13. Lah sing sak wulan bulan apa kuwi? Wis dikai gaji ke-13 njaluk neh ke-4. Ya ngono iki menungso ki lek urusan donya pengen tambah. Pak Lurah itu dikai jabatan 6 tahun, yo njaluk tambah 2 tahun. Lho manusiawi awake dhewe lek urusan donya pengen tambah. Tapi mbosok urusan ibadah kok ora pengen tambah ya. Sing ora tau jamaah kok nambah jamaah ya ora. Sing ora tau tahajudan kok nambah tahajudan ya ora. Sing ora tau duhaan kok nambah duhaan ya ora. Tenang ae iki. Sing ora iso maca Quran kok gretean pengen iso maca Quran ya ora iki. Oh alah yo urip ning donya ora iso maca Quran. Ayo to aku pengen tambah iso maca Quran. Ayo to yu ning masjid dibentuk TK. Apa yu taman kawak-kawak. Ayo yu mak-mak nglumpuk pendak malam Rebo bar maghrib sampai ngisa. Belajar ngaji Quran aku kok pengen tambah iso maca Quran to yu bih ndahne mulyane. Bar maghrib mak-mak ngaji ning masjid ler niku. Sampai isa kompak rofat ro tak katro diwaos jemblem sampean delok sing gak iso maca Quran lak wenang nggih napa nggih tapi lek bondone gak tambah bingung urusan bondo donya pengen tambah urusan ibadah gak pengen sampean delok sing jamaah ning masjid lak panggah kuwi wedoke papat putun yudah yusri yujem
Ya ora? Lek urusan donya pengen tambah, urusan ibadah gak pengen. Nomor 3, urusan ibadah. Awake dhewe prinsip apa? Urusan bondo donya. Nomor 3, awake dhewe prinsip apa? Selalu betah. Ya Allah, jenenge ning sawah lho budal peteng mulih peteng lho ya betah. Jenenge kerja nang pabrik lho budal jam 6 sampai maghrib ki lho ya betah. Jenenge omahe iki lho Balung Bendo, dinese iki lho ning Mojokerto, bendina nyang ki lho ya betah. Jenenge ndelok dangdut akademi lho kudu ngisingi dimpet. Dadi lek urusan donya betah. Bosok urusan ibadah, blas ranti betah. Jenenge deres Quran 5 menit diucap kayak mripate, wis ora betah. Ngrungokne Cipak Lukman iki sampean delok kuwi, molet ngiwa, molet tengen, selonjor, tekuk, selonjor, tekuk. Wis kudu ra betah. Nek sing mulih kuwi. Wis ngono kuwi lek urusan donya betah, urusan ibadah ora. Jenenge ning Balung Bendo lho Agustusan, melu gerak jalan lho 10 kilo ki ya kuat. Lah omahe karo masjid nek 10 jangkah iki ya ora tau nyang. Enek apa ora? Lho lek gerak jalan kuat kudune jamaah ya. Jenenge melu karnaval lho macak manten, roke copet. Lek mlaku ki mek kenduk. 10 kilo ki lek teko finish. Omahe karo masjid nek 5 jangkah iki ora tau nyang. Alasane men kok setahun. Kuwi jane menstruasi apa mencretan. Lho lek karnaval kuat jamaah ya kudu ning pengajian ya kudu. Dadi awake dhewe kudu jujur karo Allah. Nggih napa nggih? Urusan donya betah, urusan ibadah ora. Mula lek enek kiai kok ngimami tarawih kok kalem, ora payu. Ngimami tarawih kok Bismillahirrahmanirrahim. Imame salam mumebar. Sampeyan nek salat tarawih seneng imam cepet apa imam kalem? Lak tenan to. Seneng cepet apa kalem? Cepet, mergo ibadah ki ra betahne. Enek kiai kok ngimami tarawih kalem tek jamaahe. Mergo tarawih wong NU ki 23 rakaat sak witire kok. Mula sing dadi kiai aja nemen-nemen lek mung kalem, awake dhewe ki lek tarawih 23. Ya lek dulure awake dhewe Muhammadiyah ki mek 11 cara kalem memper, awake dhewe 23 kok kalem iki lho. Enek kiai kok lek ngimami tahlil lek ndonga dawa. Engko lek sing mburi bengok amin. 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 Mergo ibadah ki ora betahne Pak Lurah. Oh enek kiai kok kemenyek sakane donga diwaca iki lho. Ora ngerti piye lek berkate selak dinteni. Iya apa ora yo? Mulai Imam Ghazali dawuh, enek wong donga dawa kuwi ketok bodhone. Enek kiai lek ngimami tahlil dawa, atik kiai ini teko nih keri. Jamaah sing teko dhisik lho, roh kiai ini teko langsung batin padha, mudyar kon wonge teko. Mari jam pira iki nggo? Ya ngono kuwi, ibadah iki ra betahne. Ya ora. Wis, nyapa urusan bondo donya semangat, urusan ibadah gak semangat, jawabane sitok. Mergo urusan bondo donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar ya jenenge iman yo. Ki lho, mergo nyapa sampean ning sawah budal peteng mulih peteng betah. Mergo nyambut ning sawah saiki sampean saiki panen. Nyapa sampean nyambut gawe ning pabrik budal peteng mulih peteng kuat. Heeh, mergo nyambut gawe ning pabrik saiki bayaran. Nyapa sampean buka toko betah? Heeh, mergo buka toko saiki nek wong tuku saiki sampean oleh badi.
Nyapa urusan bondo donya semangat mergo tandang saiki oleh duit tapi lek sampean ngibadah kon tandang saiki Allah lek mbayar jenenge diundang genduren iki lho 7 kilo ki udan deres campur bedek lho ya budal lho omahe karo masjid nek 5 jangkah lho gremes ora budal lah nyapa mergo lek genduren berkate saiki lek jamaah berkate kuwi sing jenenge iman yo wong lek ora iman karo barang gaib ora iman karo sok moh ibadah mergo ngibadah ning donya nak oleh apa ibadah ning donya orang ibadah ra masalah sampean sok ndek masalah lek wis sampean ninggal ning donya iki kaya bayi iki lho ning kandungan nyapa to kok diparingi sikil tangan lisan kemaluan bayi iki protes Gusti kula mboten butuh karo sikil lho kok kula jenengan paringi sikil apa ning kandungan kon bal-balan dengan paringi lisan apa kon nyanyi bayi iki protes Gusti kula teng kandungan butuh kula mek sitok apa plasenta bayi iki lagi sadar pentingnya sikil lek wis bayi iki pindah ning alam donya alah tibane sikilku kanggene saiki to tibane lisanku kanggene saiki to mripatku kanggene saiki to mula bayi iki ning kandungan gak di sikil gak masalah ning kandungan gak iso ngomong gak masalah ning kandungan wuta gak masalah bayi iki lagi ngrasakne masalah wis pindah ning alam donya kok enek wong kemangsen ning donya ra salat gak masalah ning donya gak jamaah gak masalah ning donya Ramadan ra poso gak masalah sampean baru nemukan masalah lek wis pindah ning alam kubur lagi dong lho nggih bayi iki ning kene gak ndek mripat gak masalah mbok pindah ning donya lho kae kok ndek mripat aku kok ora kae kok ndek sikil aku kok ora mula lek enek wong kemangsen ning donya orang ibadah pengumuman gak masalah ning donya golek wis sampean pindah ning alam kubur lagi masalah lho kae kok di salat aku kok ora kae kok di kaji aku kok ora kae kok di poso Ramadan aku kok ora kae kok di jamak kok ngendres Quran aku kok ora kae kok di sholawatan aku kok ora kae kok di pengajian aku kok ora mula ibadah ora kangge saiki tapi kangge sok aku ibadah ngaji iki ibadah butuhku ya sok nek sing muni ibadah golek sangu ora butuh aku butuhku sok ngene iki mulih gak kok sangoni ndak masalah tapi sok lek kok undang gak nyang aku ibadah ora kangge saiki tapi kangge mula lek enek wong kemangsen ning donya orang ibadah wis sok lek pindah ning alam kubur kaya bayi pindah ning donya dalam keadaan cacat pengen cacat napa mboten ayo ibadah lho iki enek sing batin oh alah ngoten to Pak Lukman jane sing penak ibadah dibayar saiki ae lho sampean usul kersane semangat kok nyambut gawe akhirnya tak aturnya Allah Gusti enek usulan ki balung benda ibadah ki bayar sakniki lah nyapa kersane semangat koyo nyambut gawe kan tandang saiki dibayar saiki lah karepe ibadah kon tandang saiki ya dibayar saiki ben semangat akhirnya Allah dawuh lho lek ibadah dibayar saiki donya ya mandekno mila Gusti wis jajal sitoke tak bayar saiki salat umumno sapa sing gelem salat bar salat tak bayar kontan nang isor sajadah enek dhuwit 100.000 umumno akhirnya jam 12 bengi malaikat ngumumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah mulai benjing sedaya warga Sidoarjo ingkang purun salat dibayar kontan teng andhap sajadah enten yatra 100.000 sampean mireng Bu sampean mireng Pak akhirnya isuk budal nang masjid teko masjid sholat sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat salam buka sajadah lho kok oleh duit 100.000 tenan mari ngono sholat sunnah fajar
utawa qobliyah subuh 2 rakaat salam buka sajadah oleh 1.000 neh. Akhirnya dikomati subuhan salam lah kok oleh 1.000 neh. Sampean subuhan mulih nggo dhuwit 300, bapake cacah 300, wong loro 600. Kok niki terjadi sing ning sawah prei gak ning sawah. Napa Pak De ra ning sawah ora kere salate oleh dhuwit. Sing nyambut gawe ning pabrik metu kabeh. Ngapa kok metu ora kere salate oleh. Toko warung ning Balung Bendo tutup. Ngapa yu ora bakulan ora kere salate oleh. Lurah Kemangsen mengundurkan diri. Enten apa Pak Lurah kok mengundurkan diri ora kere aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Cara ibadah salat tok dibayar saiki sing dadi tentara leren, sing dadi polisi leren, sing dadi guru leren, sing dadi dokter leren, sing dadi perawat leren, sing dadi lurah leren, kabeh wong leren lek nyambut gawe, kabeh wong meksa. Sampai penceramah leren. Dan apa Pak Lukman dudang ning Balung Bendo ranjang lek panitia lali ra oleh apa-apa. Karuan salate oleh. Mula ora dibayar saiki tapi dibayar. Lek dibayar saiki donya mandeg jegrek. Bu. Sing nomor loronya apa tuh gak dibayar saiki? Iya. Mergo lek dibayar saiki sampean ra duwe nggon. Kok deleh ndi aku pengen ro. Enek dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok wis. Cara bar Jumatan bojomu mulih nggo unta sitok, sak wulan 4, 10 wulan 40, kok deleh ndi? Titipne tanggane untane ya akeh. Didol sing nuku sapa kabeh duwe. Dibeleh sing mangan sapa kabeh duwe. Iso wong Kemangsen mlaku tok bingung ra entuk dalan mergo sak Kemangsen letong tok. Arep adus ora entuk enggen mergo ning jeding enek unta. Arep ning pawon ora iso mergo sak pawon isine. Arep turu ning ndi wong ning kamar kabeh isine. Lek dibayar saiki kok deleh ndi? Dibayar saiki besok. Nah, anjekne ya paham. Saiki besok. Lek pendak Jumatan bojomu oleh unta sitok lho, terus kok deleh ndi? Iso pendak arep Jumatan sampean tukaran karo ibuke cah-cah. Arep ndi ya Jumatan, gak usah budal. Lah lha opo Dik golek suket angel. Sing nimpal tletong gak ana. Bayar saiki besok. Sok. Mergo dibayar saiki gak duwe saiki besok. Lho sampean kan serep to krungu hadis ditulis ning WhatsApp ya. Sapa wonge gelem salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh. Jenenge salat sunah fajar. Niku ganjarane sak pira? Khairum minad dunya wa ma fiha. Luwih gedhi, luwih apik tinimbang donya sak isine. Nek dibayar saiki kok nyeleh. Nih bayar saiki apa tok? Saiki apa tok? Lek dibayar saiki ra ndenggon, mula wong Balung Bendo tak peseni ning donya sitoke sabaro. Allah wis nyiapi alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates. Sing sregep Jumatan ning akhirat wis disiapi kandang sak untone, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan. Ora saiki tapi sabar. Ibadah dibayar saiki apa Cok? Saiki apa Cok? Cok.
Nek dibaca iki gak duwe tok ya. Nah iki aman tok. Mula jangan korbankan kehidupan yang kekal. Mek nuruti kehidupan yang seben. Donya iki mek seben. Ayo awake dhewe ibadah karena mau tidak mau pesta itu pasti berakhir. Dunia itu satu saat akan kita tinggalkan. Lek wis awake dhewe ninggalne donya, baru ibadah kuwi punya nilai manfaat sing utuh. Mergo pancen ibadah ora kangge ning donya, ibadah kangge nang akhir. Nek sampeyan ning donya ora ibadah lho sing kok belani apa to? Nek wis kaya ngono kae terus piye kowe? Wong donya iki lho wis mek kaya ngene, kok ya nemen-nemen lek mbelani donya. Wong donya iki duduk panggenan penak. Penak ki nang swarga. Awakmu nemen mbelani donya rugi. Donya itu bukan tempat bahagia. Bahagia ki panggenane nang swarga. Sampeyan mbelani donya nemen-nemen ora lek nemukan bahagia. Donya ki panggenane masalah. Urung rabi masalah, wis rabi ra duwe anak, kakean anak, ra duwe duit, kakean duit. Lho wong iki duwe duit karo ora, masalahe gede sing di duit lho. Wong iki saya duwite akeh, saya gede masalahe. Ayo ndek motor siji karo motor 5, masalahe gede motor. Omah tingkat karo ora tingkat, masalahe gede omah. Uang iki saya tambah donyane tambah masalahe yo. Kula winginane ngaji nang Kediri, wangsul iku liwat dalan cilik. Enek omah ki ya Allah apike. Jam 1 iki lho. Enek wong wedok ayu nutup pager. Jam 1 bengi rek. Sopirku tak omongi kuwi delok wong sugih jam 1 rong turu. Omah sebelahe wis nglengger turu. Lah enten apa Pak Lukman? Lah ra duwe pager. Iya apa ora? Duwe pager karo ora ki tibane turune cepetan ra duwe. Donya ki duduk panggenan ayem, donya ki panggenane masalah. Urung rabi bingung jelek rabi ayem, rabi tenan ayem. Mosok rabi ki ya Allah sing wedok kerenge. Rabi setahun sing lanang kuru lah kok setahun setengah mati to. Orang di anak bingung, jelek di anak ayem. Dokter kandungan sak Sidoarjo ditelepon di WhatsApp. Saene resep ditebus pengen meteng, panggah gak meteng. Golek dukun ngisori Gunung Semeru ndak meteng, sori Gunung Kelut ndak meteng. Karo Pak Lurah diomongi dukun ampuh ngisori Gunung Merapi kono lho. Melayu rono keprucut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak, jelek di anak ayem, di anak tenan ayem. Anak enak kali kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon mondok moh, kon nyambut gawe moh, kon melu sholawatan moh, dino-dino mek glegeken anjile apuk iki yo donya kaya ngene iki lho. Mula jere wong balung benda urip ning donya iki sawangsi kaya godhong suruh lho yo, siji disawang alus, siji disawang kasar, lek digeget padha paite. Ora usah iri karo tanggamu sing sugih, tanggamu sing sugih yo ndek masalah. Tanggamu sing sugih kok nyono ayem, demi Allah dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri, sampean ndak roh. Tanggamu sing tumpakane pajero kuwi duduk wong ayem, kuwi wong kemeng. Mula nek tanggamu numpak pajero liwat ngarepamu kuwi wong kemeng liwat, kuwi wong kemeng liwat. Urip ning donya kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperne kancane. Delok lek kergosan nguber bal kangite cekel digomule nang balung benda gak oleh. Mari dioperne lha kok diuber neh. Lah lek kok uber nyapa kok operne. Yo ngene iki ning ndo. Maksud kula ngene lho.
ning donya iki orang ibadah masalah. Lah lek ning donya orang ibadah masalah, sok ning akhirat ya. Lah terus kapan nemu ayem? Ning donya melarat bene sing penting sregep ibadah. Dene ning donya akeh masalah, sregep ibadah. Insyaallah lek wis mati gak duwe masalah. Lah sing mesak niki ning donya masalah yo akeh, ora salat, ora ibadah, donya masalah akhirat. Terus kapan nemu ayem? Sok piye ra salat tok sok. Orang ibadah kok sok. Mula ibadah Bu nggih. Bene melarat sing penting sregep dene ning donya melarat akeh masalah, insyaallah ning akhirat gak duwe. Sing mesak niki ning donya melarat gak salat. Bih. Terus ayemmu kapan? Ning donya melarat gak sholat. Terus ayemmu kapan? Enten mriki wong melarat gak sholat. Sesuk bengok ana melarat gak sholat. Terus ayemmu. Golek wonge melayu nguber mlayu ayo. Golek wonge mandek bengok neh melarat gak sholat. Terus ayemmu. Lho lek sugih gak sholat kan ning donya sugih. Cara ning kono sok ra penak kan ning donya tau penak. Lah lek ning donya melarat gak sholat terus ayemmu. Niki sing melarat gak sholat batin, cangkemmu omong apa? Biar kita miskin sing penting kaya ibadah. Toh donya bakale ditinggalne. Lah sing hebat ki ning balung benda enek wong sugih sregep ibadah. Mobile wah tumpakane Alphard. Salat ki lek ra jamaah ndak gelem. Jamaah maghrib ki tembus isya. Jumatan budal jam 09.00. Wes. Ning donya duwite akeh sregep ibadah, donya penak akhirat ya. Sing mesakne kuwi melarat gak sholat terus ayemmu. Engko kuwabe lek mlaku wiritane kuwi ya yu melarat gak sholat terus ayemmu. Golek sing melarat nuwesu mlayu ya yu ya. Enek ning kene melarat gak sholat. Melarat gak sholat terus ayemmu. Sing melarat batin cangkemmu ngomong apa? Lah iya toh. Ya Allah, wis jabatane lurah, duwite akeh, ibadahe sregep, donya barokah, akhirat barokah. Melarat gak sholat terus ayemmu. Wis ta wong lek ora iman karo sok mah ibadah, mergo ibadah ning donya ndak oleh apa. Lho saiki kaji tok iki lho pira saiki? Kaji niku ragate kathah lho. Enek kaji furoda. Kok panggah anu Mas ya, kok panggah kaya ngomber ngoten to Mas. Ekone dikurangi, jenengan kurangi ekone. Ekone napane sing napa niku? Ngebase apa piye niku? Kaya cemeng ngoten suarane. Jane son jenengan iki penak, tapi pas sholawatan kok penak. Cobi Pak Lurah ngapunten, sing niki jajan. Halo, sampean Banten ya volumene Mas. Halo. Kademen. Halo. Ngibadah ora kangge saiki tapi kangge penak iki. Nah, tapi kemeng ngene gimana nih? Loh, kaji iki larang lho yu.
Nggih napa nggih? Enek kaji iki jenenge furoda. Niku 750 juta wong sitok. Lho lek wong ora ndek iman karo sok, mending ge tuku mobil, mending ge tuku mending gawe tuku Lah saiki nyapa kemangsen gelem ngetokne dhuwit 750 juta dige kaji. Padahal kaji furoda mek 18 dina ning Mekah Madinah. Krana ning dodone enek imane iki lho. Aku sok bakal mati. Lah sanggup mati ki salah setunggale jenenge kaji. Mula wong lek gelem kaji ki mergo dodone iman karo sok. Kaji kok 750 juta lho wong sitok. Winginane adikku budal sak keluarga. Adik kula niku namine Raffi Ahmad. Ora percaya lek diomongi. Enek kaji jenenge plus niku 350 juta, antri 5 tahun. Ayo, enek kaji jenenge reguler niku mek 20 juta, antri 26 tahun. Nyapa wong kemangsen gelem antri 26 tahun? Mergo ning dodone enek imane. Aku sok bakal mati. Lah sanggup mati ki salah sijine jenenge ibadah. Enek murah langsung budal mek 10 juta, jenenge kaji amanah. Syaratnya tapi kudu mati dhisik. Kuwi murah kuwi. Badal haji. Wangsul, Pak. Alah. Oh, kakeke sakit. Balik malih napa mboten? Oh, alah. Lah pengajian wayahe ngaji kok malah mulih. Alah. Oh, mandek wonge mandek. Wonge gak sida mulih. Dek pengajian sik. Bapak Ibu, ibadah itu orientasine akhirat. Ibadah iki kangge nang akhirat. Mula manusa iki lek gak duwe iman karo akhirat, ibadah niku abot. Mergo ibadah ki ning donya ora oleh apa-apa. Dadi ibadah niku lek kok itung nang donya ora oleh apa-apa. Pancen ibadah ora kangge donya, ibadah ki kangge akhirat. Mula wong balung benda, wong kemangsen ora usah kaget. Lek ning Sidoarjo enek wong sregep ngibadah malah melarat. Tapi enek wong ning donya ki ora tau ngibadah ki malah sugih. Enten apa mboten? Ning donya ki blas ora tau salat, pengajian yo ora tau nyang, selawatan yo ora tau nyang, riyaya besar kon kurban yo ora gelem. Uripe ki ora tau ngibadah ning malah sugih. Enek wong ning kemangsen ngibadah sregepe masalah. Lho ngene iki melarat malah ra barbar. Jenenge ibadah iku ora ning tandingane, masyaallah. Salat tahajud dinyangi, salat duha dinyangi, deres Quran istiqomah. Ngono ki nandur pari lek kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak kok. Wis ibadah ra kurang-kurang golek penggawean yang ngele masalah. Padahal sregep kadang enek wong ora tau ngibadah maksiat tok, ngono iki malah awake waras kok. Sero wajib salat sregep jamaah iki lho lara ki ora mari-mari. Nggih nek wong nggih. Sregep ngibadah awake lara, ora tau ngibadah malah Loh kenapa ini bisa terjadi? Loh pancen ibadah ora kangge nang donya yu. Ibadah kok juga gathuk ning karo donya ora gathuk. Jadi ibadah ki kangge sangu lek wis mati, korban ki abot, mergo korban ki ngetokne duit. Ate korban yo ndak oleh apa-apa. Mula ibadah ki sing ngetokne duit ya abot. Apa meneh kaji bi? Gek mulih kaji oleh apa lho? Lek kupluk putih ning kriyan akeh. Mula ora kabeh wong kemangsen sugih gelem kaji.
Mergo kaji ki ngetekne duit. Mulih kaji ya ndak oleh apa-apa. Nggih napa nggih? Lho, ngene iki kudu digenahne. Sampeyan kudu paham lek ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Golek sampeyan ora dong, engko malah masalah duwe bojo sregep jamaah melarat. Omah sebelah ra tau jamaah, selingkuh tok malah sugih. Akhire bojomu kok omongi walah ya, kowe iki sregep jamaah olehmu apa? Omah sebelah ki ora tau jamaah, selingkuh tok sugih. Lah aku kudu piye tebuk, mulai sesuk leren olehmu jamaah ya, selingkuh wae. Nggih napa nggih? Dadi uteke awake dhewe kudu iman, ngibadah ki kangge sangu lek wis mati. Mula ngibadah ki ning donya gak payu. Ning balung bendok itu sego pecel ngangge duit apa ngangge salat. Ning balung bendok itu sepeda motor ngangge duit apa ngangge poso Ramadan. Tuku klambi gelang kalung ngangge selawatan apa ngangge duit. Ning donya iki sing payu duit, ibadah ora payu, ora kanggo. Mula wong kemangsen sregep ibadah apa sregep golek duit? Wong kemangsen ning donya sregep ibadah apa sregep golek duit? Dua-duanya. Tak takon teng dalem panjenengan bar maghrib suara TV karo suara ngaji oke ndi? Pret boleh ngaji. Ayo ngisi kotak amal karo ngisi pulsa sregep ndi? Lho kaya ngono kok dua-duanya. Maca Quran karo maca WhatsApp sregep ndi? Kok dua-duanya? Ya ora. Lelek sampean dua-duanya ngisi kotak amal karo ngisi pulsa ki padha. Ning nyatane sregep ngisi klambine karo rukuke akeh ndi? Dua-duanya. Klambimu 40 rukuke mek sitok dua-duanya iki. Mula awake dhewe iki ning donya sregep golek duit mergo sing payu iki sampeyan tak omongi yo, ning donya ki sing payu duit, sok lek wis mati, sing payu ibadah. Duitmu ora payu. Duitmu ora payu. Sing kena digawe tuku omah kuwi sok lek wis sampean mati, dudu duit tapi ngaji. Sapa ngi gelem hadir nang pengajian nang sholawatan karo Allah digaekne omah ning swarga. Sangka yakut merah sing duweni lawang 40. Omah ning swarga ki ora ngangge duit, tapi ngangge ngaji. Duitmu ora payu. Ra payu. Ra payu. Ora payu. Sing iso madangi ning alam kubur duduk duit tapi sholat jamaah. Duitmu ra payu. Lah saya aku tak takon ning donya karo ning akhirat iki dawa ndi? Mula tenan ning donya aja kebujuk donya, awake dhewe sok bakal mati. Lah wis mati ki urip salawase. Lah sok ning akhirat iki sing nek digesangu duduk duit, tapi duitmu ora. Kok enek wong Sidoarjo, wong Blitar ning alam kubur kok peteng, duitmu triliunan ora kena digawe tuku lampu ning alam kubur. Dua-duanya kok gaya ning donya sregep ibadah apa sregep golek duit? Dua-duanya. Wi bojone apa wi?
Nek muni Tuhan-Tuhannya kuwi boncone copo kuwi. Lho awake dhewe iki tenan. Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Donya ki panggenane ngamal, akhirat ki panggenane piwales. Awake dhewe ki ning donya kongkon nandur, ning akhirat ki panen. Ning donya ki nandur ora panen, ning akhirat panen ora nandur. Ning donya ki panggenane bayar arisan, ning akhirat panggenane betok apa oleh? Betok arisan. Oleh arisan jujul. Napa? Oh jedul. Wong lek ora melu arisan ora bakal wong lek ora nandur ora bakal wong lek ora ibadah ning akhirat gak duwe sangu yu. Mergo dhuwitmu ora wiru-wiru. Mula ngibadahi ora kangge saiki, ngibadahi kangge sok. Ora kangge saiki tapi kangge awakmu ki lek budal jamaah ditakoni yu kok sregep jamaah olehmu apa? Jawaben sok. Kok sregep deres Quran olehmu apa? Kok sregep sholawatan olehmu apa? Kok sregep sedekah olehmu apa? Pak Lukman mau pengajian ini judulnya apa? Sapa wonge gelem korban, sok korbane kuwi kena gawe tumpakan nang Siratal Mustaqim. Siratal Mustaqim kuwi saiki apa sok? Sapa wonge gelem munggah kaji kuwi karo Allah dijoli karo swarga. Swarga iki saiki apa sok? Mula ibadah ora kangge saiki tapi kangge sok. Wis ta wong lek ora iman karo sok mah ibadah. Mergo ibadah ning donya nak oleh apa? Lho saiki kaji tok iki lho pira saiki? Kaji niku ragate kathah lho. Enek kaji furoda. Kok panggah anu Mas ya, kok panggah kaya ngomber ngoten to Mas. Ekone dikurangi, jenengan kurangi ekone. Ekone napane sing napa niku? Ngebase apa piye niku? Kaya cemeng ngoten suarane. Jane son jenengan iki penak, tapi pas sholawatanmu kok penak. Cobi Pak Lurah ngapunten, sing niki jajan. Halo. Saman banten nih volumenya Mas. Halo. Kademen. Halo. Ngibadah ora kangge saiki tapi kangge penak iki. Tapi kemeng ngene gimana nih? Loh, kaji iki larang lho yu. Nggih napa nggih? Enek kaji iki jenenge furoda. Niku 750 juta wong sitok. Lho lek wong ora ndek iman karo sok, mending gawe tuku mobil, mending gawe tuku mending gawe tuku Lah saiki nyapa kemangsen gelem ngetokne dhuwit 750 juta dige kaji. Padahal kaji furoda mek 18 dina ning Mekah Madinah. Krana ning dodone enek imane iki lho. Aku sok bakal mati. Lah sanggup mati iki salah setunggale jenenge kaji. Mula wong lek gelem kaji iki mergo dodone iman karo sok. Kaji kok 750 juta lho wong sitok. Winginane adikku budal sak keluarga. Adik kula niku namine Raffi Ahmad. Ora percaya lek diomongi. Enek kaji jenenge plus niku 350 juta, antri 5 tahun. Ayo, enek kaji jenenge reguler niku mek 20 juta, antri 26 tahun. Nyapa wong kemangsen gelem antri 26 tahun? Mergo nek dodone enek imane, aku sok bakal mati. Lah sanggup mati ki salah sijine jenenge ibadah. Enek murah langsung budal mek 10 juta.
jenenge kaji amanah. Syaratnya tapi kudu mati dhisik. Kuwi murah kuwi. Badal haji. Lho mula lek ngono nyapo kok awake dhewe gelem kaji, mergo ning dodone nek imane. Lek kajiku ora kangge saiki tapi kangge maki kelangan duit piro ae gelem. Arep kaji wong sak kemangsen diundang jere wali matu safar, duit neh. Mulih kaji terope seminggu ndak dibongkar. Ben dina nek wong ziarah kaji ngowahi mangan karo soto, rawon, duit neh. Lho, ragate akeh. Lho tapi gelem budal mergo kelingan karo sok kuwi lho. Lho kaji ragate akeh. Adek wong Balung Bendo padha karo wong Blitar ziarah kaji. Saelep isine wong selikur sing nggawa gula mek sitok. Ora yo mumet sing munggah kaji ngono kuwi. Lho tapi gelem ngetokne dhuwit mergo iman dalam bahasa Al-Qur'an alladzina yu'minuna bil ghaib. Ya ki wong-wong sing iman karo barang gaib. Barang gaib iki barang ora ketok, barang ora ketok dalam bahasa kula sok niku lho. Alam kubur, alam barzah ning padang mahsyar ditimbang amale. Niku lho akhirat isuk ini ngono kuwi lho. Mula lek ngono awake dhewe kudu sadar, awake dhewe iki jane ra iso mati. Manusa makhluk yang abadi. Awake dhewe iki sekali hidup akan hidup terus ra iso mati. Biyen awake dhewe ning alam roh. Pirang tahun wallahu a'lam mari ning alam roh dipindah nang alam kandungan 9 wulan 10 sasi. Mari ning kandungan saiki dipindah neh ning alam donya. Awake dhewe iki ora mati mek pindah-pindah. Ning alam donya pirang tahun Kanjeng Nabi dawuh akmaru ummati ma baina sittin wa sab'in. Rata-rata umure wong kemangsen kuwi 20 sampai 70, punjul teko 70 enek tapi titik. Rata-rata manusa ning donya iki dawuh Kanjeng Nabi 20 tahun. Mula ki sing rawuh rene umure 59 punjul 10 wulan, kurang 2 wulan. Ora sampai pulut. Lho saiki golek umur swidak wis angel kok. Ayo jajal saiki sampean tuku buku kosong terus ki ana judul usia tetangga kanan kiri catetono kula rata-rata ngisore swidak. Lho aku ngitung tenan tangga kula winginane umur 16 tahun kelas 2 SMA ninggal kena penyakit jenenge lupus. Rada dawa 31 42 49 53 wingi mudhune 56. Golek umur swidak angel. Ayo saiki kabeh duwe HP diketik rata-rata usia penduduk Indonesia. Kok lak dijawab karo Google. Rata-rata kepala 4 kepala 5 golek umur swidak wis angel ning donya. Ayo kabeh duwe TV deloken selebriti sing umure dawa sapa? Selebriti sing rata-rata umur cendhek. Mulai Nika Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Sapalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irin, Ana Zain, misanan kula Julia Perez. Apal bedino ndelok TV kok. Sampeyan terus sing tukang ngomongin kesehatan Dokter Os 39. Enek artis ndek lemu jenenge Preti 35. Garwane Naswa Shihab 48. Dereng dangu jenenge Mpok Alpa 35. Bareng ngono disusul karo Vidi Aldiano 35. Ponakane bojo kula 28 tahun mati jenenge Vanessa Angel. Selebriti sing umure dawa mek sitok Mbah Surip tok. Sing tak gendong kemana-mana gitu. Lho nggih, mari ning alam donya dipindah ning alamku. Pirang tahun wallahu a'lam. Bahkan nenek manusa ki ning alam donya karo ning alam kubur ki dawa ning alam kubure. Imam Nawawi ini teng donya umure mek 45 tahun, ning alam kubur wis 800 tahun. Imam Syafi'i ini umurnya mek 54 tahun, ning alam kubur wis 1200 tahun.
Sunan Ampel niku umure mungkin sekitar 70 tahun. Ning alam kubur wis 540 tahun. Manusa ki enek ning alam kubur karo ning alam donya ki lho, dawane ning alam kubur. Ngono lek mbelani donya kok sampe ra Jumatan ki lho. Enek ora wong ra Jumatan? Wonge ya teko. Kubluke kembangan apa polos? Polos tekku ngawur aku. Wen nugoni toko sampai ra Jumatan ning sawah ra Jumatan, gek sawahmu lho kok garap sampai kapan? Wong saiki golek umur swidak ya wis angel. Hei. Mari ning alam kubur dipindah malih. Bahkan hari ini mungkin orang tua jenengan, suami jenengan, mungkin istri jenengan, mungkin anak jenengan, mungkin cucu jenengan wis enek sing pindah ning alam keempat jenenge alam kubur. Mari ning alam kubur dipindah ning padang mahsyar. Mari ning padang mahsyar dipindah ning hisab ditung amale. Mari ditung amale dipindah ning mizan ditimbang amale. Mari ditimbang amale terakhir kongkon muwat nang jembatan penghubung antara surga dan neraka. Dawe wong balung benda siratal mus. Sing slamet belok kanan mlebu swarga. Naudzubillah sing gak slamet ceblok nuju neraka. Lho lek ngono manusa iki tibakne ra iso mati yu, urip terus. Manusa iki tibakne urip ora iso manusa mek pindah ju'ila lakumul abadu illal intikal. Wong balung benda kowe kabeh didadekne makhluk sing abadi, uripmu ki mek pindah. Ada 5 tempat yang akan kita lalui setelah dunia ini kita tinggalkan. Ya kuwi alam kubur, padang mahsyar, ditung amale, ditimbang amale, kongkon muwat nang jembatan. 5 tempat iki butuh sangu yo. Sangune mek sitok jenenge ibadah. Wis lek ngono clear ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Mula ibadah aja kok gathukne karo donya, ora gathuk. Mula sampeyan ning donya sabar, sregep ngibadah iku ora kangge sugih, ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Ora usah kaget nek wong sregep jamaah darah tinggi ra mudhun-mudhun. Malah sing ora tau salat tensine normal. Lho pancen ngibadah ora kangge tensi, ngibadah kangge sangu lek wis. Ngibadah ora kangge saiki tapi kangge mula sampean delok manusa ki urusan donya karo urusan ibadah, lak semangatan urusan donya. Wis ora sing ngomong, ora sing ngrungokne. Padha sami ugi sami mawon. Silit babi dientup. Manusa ki lek urusan donya ndek prinsip 3 siji, aja sampe kalah. Duwe omah aja kalah karo tanggane, dulure kancane, duwe motor, duwe mobil aja kalah karo tanggane, dulure kancane, duwe gelang kalung aja kalah. Duwe klambi aja kalah, duwe jilbab aja kalah. Jilbabmu apa yu robani, tek kula robina. Ora gelem kalah. Aku lho yu tas tuku lemari es piro? 1 pintu, larang tekku 2 pintu. Enggak gelem kalah. Kono muni larang tekku 3 pintu. Kono muni larang tekku ndak enek pintune. Awake dhewe iki lek urusan donya duwe prinsip aja sampai kalah. Tapi ayo didelok, mbosok ibadah, prinsip aja sampai kalah ki enggak dipakai. Roh tanggane sregep jamaah ki domblong. Kok ora? Yo lek budalmu bar azan, ki aja sampai kalah. Sadurunge azan kudu budal, gak enek. Roh tanggane sregep poso sunah. Pendak Senin Nyenen, pendak Kemis. Domblong. Kok ora yo lek wis sregep Senin Kemis ki aja sampai kalah. Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Tasua, Asyura, Arafah, Tarwiyah, Senin Kemis aku kudu poso, gak enek. Lek urusan bondo aja sampai kalah, tapi lek urusan ibadah, prinsip aja sampai kalah dibuang di pantai selatan.
Nomor loro, urusan bondo donya awake dhewe prinsip apa? Selalu ingin tambah. Di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Di omah nang Karangsen pundi? Kemangsen. Di omah nang Kemangsen tuku perumahan nang Sidoarjo, nang Sidoarjo tuku perumahan nang Surabaya, nang Surabaya tuku perumahan nang Nganjuk. Terus urusan donya pengen tambah. Nggih. Di warung laris ning kene buka cabang nang kono, buka cabang nang kono. Lek urusan donya pengen tambah terus. Mula rasa kaget lek ning Indonesia nek Indomaret, Alfamaret, Indomaret, Alfamaret, Indomaret. Ya ngono ki menungso ki. Lek urusan donya pengen tambah. Sampai pegawai negeri ki lho jenenge setahun 12 wulan, digaji ping 12 ya njaluk tambah gaji ke-13. Ki apa nek bulan ke-13. Ning Indonesia ki lucu nek wong ora nyambut gawe dibayar, ya kuwi pegawai negeri. Wong bulane ki 12 kok digaji ping 13. Lah sing sak wulan bulan apa kuwi? Wis dikai gaji ke-13 njaluk neh ke-4. Ya ngono iki menungso ki lek urusan donya pengen tambah. Pak Lurah itu dikai jabatan 6 tahun, yo njaluk tambah 2 tahun. Lho manusiawi awake dhewe lek urusan donya pengen tambah. Tapi mbosok urusan ibadah kok ora pengen tambah ya. Sing ora tau jamaah kok nambah jamaah ya ora. Sing ora tau tahajudan kok nambah tahajudan ya ora. Sing ora tau duhaan kok nambah duhaan ya ora. Tenang ae iki. Sing ora iso maca Quran kok gretean pengen iso maca Quran ya ora iki. Oh alah urip ning donya ora iso maca Quran. Ayo to aku pengen tambah iso maca Quran. Ayo to yu ning masjid dibentuk TK. Apa yu taman kawak-kawak. Ayo yu mak-mak nglumpuk pendak malam Rebo bar maghrib sampai ngisa. Belajar ngaji Quran aku kok pengen tambah iso maca Quran to yu bih ndahne mulyani. Bar maghrib mak-mak ngaji ning masjid ler mriku. Sampai isa kompak rafat ro tak katro diwaos jemblem sampean delok sing gak iso maca Quran lak tawenang nggih napa nggih tapi lek bondone gak tambah bingung urusan bondo donya pengen tambah urusan ibadah gak pengen sampean delok sing jamaah ning masjid lak panggah kuwi wedoke papat putun yujah yusri yujem ya ora nek urusan donya pengen tambah urusan ibadah gak pengen. Nomor 3 urusan ibadah awake dhewe prinsip apa urusan bondo donya. Nomor 3 awake dhewe prinsip apa selalu betah. Ya Allah jenenge ning sawah lho budal peteng mulai peteng lho ya betah. Jenenge kerja nang pabrik lho budal jam 6 sampai maghrib ki lho ya betah. Jenenge omahe ki lho Balung Bendo dinese ki lho ning Mojokerto ben dina nyang ki lho ya betah. Jenenge ndelok dangdut akademi lho kudu ngisingi dimpet. Dadi lek urusan donya betah. Mbosok urusan ibadah blas ranti betah. Jenenge deres Quran 5 menit diucap kaya mripate wis ora betah. Ngrungokne Cipak Lukman iki sampean delok kuwi, molet ngiwa, molet nengen, selonjor tekuk, selonjor tekuk. Wis kudu ra betah. Nek sing mulih kuwi. Wis ngono kuwi lek urusan donya betah, urusan ibadah ora. Jenenge ning Balung Bendo lho Agustusan, melu gerak jalan lho 10 kilo ki ya kuat. Lah omahe karo masjid nek 10 jangkah iki ya ora tau nyang. Enek apa ora? Lho lek gerak jalan kuat kudune jamaah ya. Jenenge melu karnaval lho macak manten, roke copet. Lek mlaku ki mek kenduk 10 kilo ki teko finish. Omahe karo masjid nek 5 jangkah ora tau nyang.
Alasane men kok setahun. Wijane menstruasi apa mencretan. Lho lek karnaval kuat jamaah ya kudu ning pengajian ya kudu. Dadi awake dhewe kudu jujur karo Allah. Nggih napa nggih? Urusan donya betah, urusan ibadah ora. Mula lek enek kiai kok ngimami tarawih kok kalem, ora payu. Ngimami tarawih kok Bismillahirrahmanirrahim. Imami salam mumebar. Sampe nek salat tarawih seneng imam cepet apa imam kalem? Lak tenan to. Seneng cepet apa kalem? Cepet mergo ibadah ki ra betahne. Enek kiai kok ngimami tarawih kalem tek jamaahe. Mergo tarawih wong NU ki 23 rakaat sak witire kok. Mula sing dadi kiai aja nemen-nemen mung kalem, awake dhewe ki lek tarawih 23. Ya lek dulure awake dhewe Muhammadiyah ki mek 11 cara kalem memper, awake dhewe 23 kok kalem iki lho. Enek kiai kok lek ngimami tahlil lek ndonga dawa. Engko lek sing mburi bengok amin. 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 Mergo ibadah ki ra betahne Pak Lurah. Oh enek kiai kok kemenyek sakane donga diwaca iki lho. Ora ngerti piye lek berkate salat dinteni. Iya apa ora yo? Mulai Imam Ghazali dawuh enek wong donga dawa kuwi ketok bodhone. Enek kiai lek ngimami tahlil dawa, atik kiai ini teko nih keri. Jamaah sing teko dhisik lho roh kiai ini teko langsung batin padha mudyar kon wonge teko. Mari jam piro iki engko? Ya ngono kuwi, ibadah iki ra betahne. Ya apa ora? Wis, nyapa urusan bondo donya semangat, urusan ibadah gak semangat, jawabane sitok. Mergo urusan bondo donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar ya jenenge iman yo. Iki lho, mergo nyapa sampean ning sawah budal peteng mulih peteng betah. Mergo nyambut ning sawah saiki sampean saiki panen. Nyapa sampean nyambut gawe ning pabrik budal peteng mulih peteng kuat. Heeh, mergo nyambut gawe ning pabrik saiki bayaran. Nyapa sampean buka toko betah. Heeh, mergo buka toko saiki nek wong tuku saiki sampean oleh bati. Nyapa urusan bondo donya semangat mergo tandang saiki oleh duit tapi lek sampean ibadah kon tandang saiki Allah lek mbayar jenenge diundang genduren iki lho 7 kilo ki udan deres campur gedhek lho ya budal lho omahe karo masjid mek 5 jangkah lho gremes ora budal lah nyapa mergo lek genduren berkate saiki lek jamaah berkate kuwi sing jenenge iman yo. Wong lek ora iman karo barang gaib, ora iman karo sok moh ibadah. Mergo ibadah ning donya ndak oleh ta. Ibadah. Heeh ning donya ora ibadah ra masalah. Sampeyan sok ndek masalah lek wis sampeyan ninggal ning donya iki. Kaya bayi iki lho. Ning kandungan nyapa to kok diparingi sikil tangan lisan kemaluan bayi iki protes Gusti kula mboten butuh karo sikil lho kok kula jenengan paringi sikil apa ning kandungan kon bal-balan jenengan paringi lisan apa kon nyanyi bayi iki protes Gusti kula teng kandungan butuh kula mek sitok apa plasenta bayi iki lagi sadar pentingnya sikil lek wis bayi iki pindah ning alam donya alah tibane sikilku kanggene saiki to tibane lisanku kanggene saiki to mripatku kanggene saiki to mula bayi iki ning kandungan gak di sikil gak masalah ning kandungan gak iso ngomong gak masalah ning kandungan wuta gak masalah bayi iki lagi ngrasakne masalah wis pindah ning alam donya kok enek wong kemangsen ning donya ra salat gak masalah ning donya gak jamaah gak masalah ning donya Ramadan raposo gak masalah sampean baru nemukan masalah lek wis pindah ning alam kubur lagi dong
Lho nggih, bayi ki ning kene gak ndek mripat gak masalah. Mbok pindah ning donya. Lho kae kok ndek mripat aku kok ora. Kae kok disikil aku kok ora. Mula lek enek wong kemangsen ning donya orang ibadah, pengumuman gak masalah ning donya. Golek wis sampean pindah ning alam kubur lagi masalah. Lho kae kok di salat aku kok ora. Kae kok di kaji aku kok ora. Kae kok di poso Ramadan aku kok ora. Kae kok di jamak ogen terus Quran aku kok ora. Kayak kok di sholawatan aku kok ora, kayak kok di pengajian aku kok ora. Mula ibadah ora kangge saiki tapi kangge sok. Aku ibadah ngaji ki ibadah, butuhku ya sok. Nek sing muni ibadah golek sangu, ora butuh, aku butuhku sok. Ngene iki mulih gak kok sangoni ndak masalah, tapi sok lek kok undang gak nyang aku. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge mula lek enek wong kemangsen ning donya orang ibadah wis sok lek pindah ning alam kubur kaya bayi pindah ning donya dalam keadaan cacat. Pengen cacat napa mboten? Ayo ibadah. Lho iki enek sing batin. Oh alah ngoten to Pak Lukman. Jane sing penak ibadah dibayar saiki ae lho. Sampai usul kersane semangat kok nyambut gawe. Akhirnya tak aturnya Allah Gusti enek usulan ki balung bendo ibadah ki bayar sakniki. Lah nyapa kersane semangat koyo nyambut gawe. Nyambut gawe kan tandang saiki dibayar saiki. Lah karepe ibadah kon tandang saiki ya dibayar saiki ben semangat. Akhirnya Allah dawuh lho lek ibadah dibayar saiki donya ya mandekno. Mila Gusti wis jajal sitoke tak bayar saiki. Salat umumno sapa sing gelem salat bar salat tak bayar kontan nang isor sajadah nek dhuwit 100.000 umumno. Akhirnya jam 12 bengi malaikat ngumumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah mulai benjing sedaya warga Sidoarjo ingkang purun salat dibayar kontan teng ngandhap sajadah enten yatra 100.000. Sampeyan mireng Bu, sampeyan mireng Pak. Akhirnya isuk budal nang masjid teko masjid sholat sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat salam buka sajadah lho kok oleh duit 100.000 tenan. Mari ngono sholat sunnah fajar utawa qobliyah subuh 2 rakaat salam buka sajadah oleh 100.000 nek. Akhirnya dikomati subuhan salam lho kok oleh 100.000 nek. Sampean subuhan mulih nggo duit 300 bapake cacah 300 wong loro 600 kok niki terjadi sing ning sawah prei gak ning sawah. Napa Pak De ra ning sawah ora kere salate oleh dhuwit. Sing nyambut gawe ning pabrik metu kabeh. Napa kok metu ora kere salate oleh. Toko warung ning Balung Bendo tutup. Napa yu ora bakulan ora kere salate oleh. Lurah Kemangsen mengundurkan diri. Enten apa Pak Lurah kok mengundurkan diri ora kere aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Cara ibadah salat tok dibayar saiki sing dadi tentara leren, sing dadi polisi leren, sing dadi guru leren, sing dadi dokter leren, sing dadi perawat leren, sing dadi lurah leren, kabeh wong leren lek nyambut gawe, kabeh wong meksa. Sampai penceramah leren. Lha napa Pak Lukman diundang ning Balung Bendo Ranyang lek panitia lali ra oleh apa-apa. Karuan salate oleh. Mula ora dibayar saiki tapi dibayar lek dibayar saiki donya mandeg jegrek. Bu. Sing nomor loronya apa tuh gak dibayar saiki? Iya. Mergo lek dibayar saiki sampean ra duwe nggon. Kok deleh ndi? Aku pengen ro. Enek dawuh sapa wong iki gelem Jumatan, mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok. Wis.
Cara bar Jumatan bojomu mulih nggo unta sitok, sak wulan 4, 10 wulan 40, kok deleh endi? Titipne tanggane untane ya akeh. Didol sing nuku sapa kabeh duwe. Dibeleh sing mangan sapa kabeh duwe. Iso wong kemangsen mlaku tok bingung ra entuk dalan mergo sak kemangsen letong tok. Arep adus ora entuk enggen mergo ning jeding enek unta. Arep ning pawon ora iso mergo sak pawon isine. Arep turu ning ndi wong ning kamar kabeh isine. Lek dibayar saiki kok deleh endi? Dibayar saiki apa sok? Nah, andekne ya paham. Saiki apa sok? Lek pendak Jumatan bojomu oleh unta sitok lho, terus kok deleh endi? Iso pendak arep Jumatan sampean tukaran karo ibuke cah-cah. Arep ning tiyah Jumatan gak usah budal. Lah lha opo Dik golek suket angel? Sing nimpal tletong gak ana. Bayar saiki apa sok? Sok. Mergo bayar saiki gak duwe saiki apa sok? Lho sampean kan serep to krungu hadis ditulis ning WhatsApp kan. Sapa wonge gelem salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh. Jenenge salat sunah fajar. Niku ganjarane sak pira? Khairum minad dunya wa ma fiha. Luwih gedhi, luwih apik tinimbang donya sak isine. Nek dibayar saiki kok nyeleh. Nih bayar saiki apa tok? Tak iki apa tok? Lek dibayar saiki ra ndenggon, mula wong balung benda tak peseni ning donya sitoke sabaro. Allah wis nyiapi alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates. Sing sregep Jumatan ning akhirat wis disiapi kandang sak untone, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan. Ora saiki tapi sabar. Ibadah dibayar saiki apa tok? Saiki apa tok? Tok. Nek dibayar saiki gak duwe tok ya. Nah iki apa tok? Mula jangan korbankan kehidupan yang kekal. Mek nuruti kehidupan yang seben. Donya ki mek seben. Ayo awake dhewe ibadah karena mau tidak mau pesta itu pasti berakhir. Dunia itu satu saat akan kita tinggalkan. Lek wis awake dhewe ninggalne donya, baru ibadah kuwi punya nilai manfaat sing utuh. Mergo pancen ibadah ora kangge ning donya, ibadah kangge nang akhir. Nek sampeyan ning donya ora ibadah lho sing kok belani apa to? Nek wis kaya ngono kae terus piye kowe? Wong donya iki lho wis mek kaya ngene, kok ya nemen-nemen lek belani donya. Wong donya iki duduk panggenan penak. Penak ki nang swarga. Awakmu nemen belani donya rugi. Donya itu bukan tempat bahagia. Bahagia ki panggenane nang swarga. Sampeyan belani donya nemen-nemen ora lek nemukan bahagia. Donya ki panggenane masalah. Urung rabi masalah, wis rabi ra duwe anak, kakean anak, ra duwe duit, kakean duit. Lho wong iki duwe duit karo ora, masalahe gedhe sing di duit lho. Wong iki saya duwite akeh, saya gedhe masalahe. Ayo ndek motor 1 karo motor 5, masalahe gedhe motor. Omah tingkat karo ora tingkat, masalahe gedhe omah. Uang iso tambah donyane tambah masalahe yo. Kula winginane ngaji nang Kediri, wangsul iku liwat dalan cilik.
enek omah ki ya Allah apike jam 1 ki lho enek wong wedok ayu nutup pager jam 1 bengi rek sopirku tak omong iku delok wong sugih jam 1 rong turu omah sebelah wis nglengger turu lha enten apa Pak Lukman lha ra duwe pager iya apa ora duwe pager karo ora ki tibane turune cepetan ra duwe donya ki duduk panggenan ayem donya ki panggenane masalah urung rabi bingung jelek rabi ayem rabi tenan ayem mosok rabi ki ya Allah sing wedok kerengi rabi setahun sing lanang kuru lah kok setahun setengah mati to orang di anak bingung jelek di anak ayem dokter kandungan sak Sidoarjo ditelepon di WhatsApp saene resep ditebus pengen meteng panggah gak meteng golek dukun ngisori Gunung Semeru ndak meteng sori Gunung Kelut ndak meteng karo Pak Lurah diomongi dukun ampuh ngisori Gunung Merapi kono lho mlayu rono keprucut Mbah Marijan mati pengen duwe anak jelek di anak ayem di anak tenan ayem anak enak kali kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon mondok moh, kon nyambut gawe moh, kon melu sholawatan moh, dino mek glegeken, anjile apo, gila yung dunya kayak gini gila, mula jere wong balung benda urip ning donya ki sawangsi. Kayak godhong suruh lha yo siji disawang alus, siji disawang kasar, lek digeget padha paite. Ora usah iri karo tanggamu sing sugih, tanggamu sing sugih yo ndek masalah. Tanggamu sing sugih kok nyono ayem demi Allah, dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri sampean ndak roh. Tanggamu sing tumpakane pajero kuwi duduk wong ayem, kuwi wong kemeng. Mula nek tanggamu numpak pajero liwat ngarepamu kuwi wong kemeng liwat, kuwi wong kemeng liwat. Urip ning donya kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperne kancane. Delok lek kergosan nguber bal tangkite cekel digo mulih nang balung benda gak oleh. Mari dioperne lha kok diuber neh. Lah lek kok uber nyapa kok operne. Yo ngene iki ning maksud kula ngene lho, ning donya iki orang ibadah masalah. Lah lek ning donya orang ibadah masalah, sok ning akhirat ya. Lah terus kapan nemu ayem? Ning donya melarat bene sing penting sregep ibadah. Dene ning donya akeh masalah, sregep ibadah. Insyaallah lek wis mati gak duwe masalah. Lah sing mesak niki ning donya masalah yo akeh, ora salat, ora ibadah, donya masalah akhirat. Terus kapan nemu ayem? Sok piye ra salat tok sok. Orang ibadah kok sok. Mula ngibadah Bu nggih. Bene melarat sing penting sregep dene ning donya melarat akeh masalah, insyaallah ning akhirat gak duwe. Sing mesak niki ning donya melarat gak salat. Bih. Terus ayemmu kapan? Ning donya melarat gak sholat. Terus ayemmu kapan? Enten mriki wong melarat gak sholat. Sesuk bengok ana melarat gak sholat. Terus ayemmu golek wonge melayu nguber mlayu aku. Golek wonge mandek bengok neh melarat gak sholat. Terus ayemmu lho lek sugih gak sholat kan ning donya sugih. Cara ning kono sok ra penak kan ning donya tau penak. Lah lek ning donya melarat gak sholat terus ayemmu. Jadi sing melarat gak sholat batin, cangkemmu omong apa? Biar kita miskin sing penting kaya ibadah.
toh donya bakal ditinggalne. Lah sing hebat ki ning balung benda enek wong sugih sregep ibadah. Mobile bah tumpakane Alphard. Salat ki lek ra jamaah ndak gelem. Jamaah maghrib ki tembus isya. Jumatan budal jam 09.00. Wes. Ning donya duwite akeh sregep ibadah. Donya penak akhirat ya. Sing mesakne kuwi melarat nggak nyolat. Terus ayemmu engko kuwabe lek mlaku wiritane kuwi ya yu melarat nggak nyolat. Terus ayemmu oleh sing melarat nuwesu mluwayu ya yu ya. Enek ning kene melarat nggak nyolat. Melarat nggak nyolat. Terus ayemmu sing melarat batin yang kamu ngomong apa? Lah iya toh ya Allah wis jabatane lurah duwite oke ibadahe sregep donya barokah akhirat barokah melarat nggak nyolat. Terus ayemmu iki sing melarat gak salat mek dingklu karo batin ngerti ngono aku ndak ndang. Wis bene ya yu maki melarat sing penting sregep jamaah. Bene ya melarat sing penting sregep deres kur. Ning donya melarat ning akhirat sing melasi melarat nggak nyolat. Terus ayemmu pun kesimpulan ngaji kula ayo terus dieling-eling ibadah ki kangge sangu mati. Ibadahe aja digathukne karo donya, ora gathuk. Ayo riyaya besar kurban. Kurban ora kangge saiki tapi kangge melarat nggak nyolat. Terus ayemmu iki sing marat batin ngerti ngono aku ndak endang. Pun mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihake saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sing rawuh inggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnal khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten para hadirin mulai awal hingga akhir sadaqah Fatihah. Selawatan malih nggih. Selawatan malih napa? Mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang sae agunge pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.